iki piye saten ngopotra sing dipikir ora rumangsa sesarengan Budi Wijaya pirang temen kita panjenengan sentir lengopotra nggih selajengipun spesial tembang gelo Budi Wijaya wasik droke arek Jawa Timur DHJ Auli terima kasih Ika lho rek ning ngendi kon goleki ngot abote kepingin ketemu senadyan ado taparani nggo nuruti pake kangenane ati ayo cak bareng saiki ketemu kowe kabeh nopi gelem ninggalake aku ayo kaya sing dadan atiku yen pancen ora krasa dik kok ya kandha sing prasaja aja gawe kelo ati aku ora bakal jani kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu untuk Mama Hera Mbak Hera nanti ya sing duwe wedding Hera ayo yo iya iya
kundoleki hot abote kepingin ketemu senadyan ando tak karani Terima kasih. nuruti kangen ati Bareng saiki ketemu kowe nega ninggalake aku koyo sing ninggal hatiku letu metes iya dalam si pipi pantengane Mas iya pancen ora kroso kok iya kondo sing prasojo mulaja gawe gelok ati aku ora bakal mlenjani koyo ngene lelakonku biyen ngopo kok ndak ketemu asik kabeh HP-ne yen pancen Kak rumangsa. galati gawe gelo ati saklawase sampun kapiran temangipun gelong satu tembang sakit rindu untuk anak-anak sabu tangannya diangkat rek sing arep sabu rumangsa ayo Mbak Fikum bener kowe bener kandamu cak ayu sembuyan guyu ora liya mung sira rena wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu bocah ayu aja guyang guyu iya ayo aku mung trimo gantung aneng wit kencur rindu sedina rasane seminggu ning awak kekurung numpak karo mlaku ning mulut wong sabar mesti nglakon wong sabar mesti nglakon waduh emak waduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan tiga paring pitulung iwak cucut diwadahi karo kebadut alias kandung ngenteki sawah ngenteki kampung Budi Wijaya lho iki rek
Mon jalukmu Pakde wong ayu jong guyang guyu Pakde sak lirik aku ta ayo Pakde lali wayang lali peto yen wurung aku tak nyemplung neng sumur kopan aduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwake cucut diwadahi karung kepacut alias kadung ngenteki sawang ngenteki kampung Bapak. Oh angin dipakake salam kerong diri pulang This is Lutru Budi Wijaya Jombang featuring bersama DJ Tetel Lighting support by DHC Audio Campur Sari dan Lewu and Gus Ibu Mary dipanggil Ibu Mary. Alhamdulillah. Sesarengan Budi Wijaya yo.
Sepanupun bersinda nyaman wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pandake Pasukan anti peluru. lutruk iku kabudayane Lotrok Budi Wijaya iku lotrok andalane Kang Mas Didik para wanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane tergawe sadaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kota Jombang iku kota pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Bu Inge Nggih mamiku sampun usur kalayani kawiwitan niku Bedayan Sekarsari. Dayan Sekarsari. Ugi matur suwun katur sedaya warga jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Kali. Ngaten nggih yuk. Yuk. Ana wong Jawa unen-unen jroning suka kudu eling lan waspada. Bejo-bejane wong lali bejo sing eling. Among rasa ugi among wektu jumbo kalian sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning ingat ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Kidung rasa